kaleng-kaleng, bro. Gendeng super kondian awakmu dodok baru ketok ngerti wah telon ke videone tak sekodang karo gendeng sapa gawe wok-wokan iki maman iki kita kanca setiru iki dai kari yo wah tenan apalagi lah high season motor. Arda ini mati wes. Hei, berdoa dulu. Hei, Arda berdoa dulu. Arda ini, hei, berdoa dulu.